apa jeruning tong guwa ing kekaran kono pertane. Padhalipun sang Nangraha Raja Prabu Sika Barok Permati. Wata Tita Sarmeswara. Ora Busika Barok ingkang agelak wonten ing kagiwangan Suradewi sinebat Tadhang Mangore. Dereng abangguane ikun lupan para nayaka pijil barisaning para naga bajul sengara.
down. Para pewan jiwa pamanise pangap serinating dalu sini waka Sangya pro tesi Ekelarik cokro walo Inulatnya Soka tekan sakake tarakono kang suwi harata tanpa sa Yogyaniro kang para prajurit lamun sira bisa sampeyan nung lada Prabu Sasra Baung Ing Maes Pati Angaran Pati Swan lelabuhan dipohon egi nelung tri prakoro gunoko tapi nuhun nitrah utama yeah. Wow.
Putra Kusuma. Jas. Putra Kusuma. Jas. Thank you.
Yo. Sumo Jess thank you.
Gusti. Ibu bunga yen lakon nyanding sirane ora bakal latiku kegirania yen si pondang andudut ati kebranan. Sore kerasan keluyuran gule isik tak sayang mopeng mopeng miterang gonku golei orang kroso esok awan nganti bengi manen ganti liyo kang nyayang kliyang kliyang tak sawang menclok ne kapak kegencangan tak ridik soko katoman sarawi oceh dewe ikale percoan elo tak suwun bojo ngising udah kuning agawe pikirku komik sleret ireng tak sawang katon manis tiba bunga yen lakon nyanding sirane lo kewanian yen si podang dudut ati kepranan nora mendu atiku tan soyo dutro tak seranani sun pikat muluting bendu. Thank you.
biyen nompong tresno janji ra bakal ngeliyo jaripun mantep atimu bakal ngenteni baliku sisih wetan Kartonyono aku pamit bablas lungo mandungamu sing tak jaluk aku bakal mantu rino wangi aku lapor di bedmu angin-angin penduan bayanganmu neng pikir iki bunga hati sing tau duweni bentino tak rasani saiki aku bali nengewi aku teko nagih janji kuto iki senya ngerti siramu tak anti-anti neng alon-alon ngawi rasa iki isih padha ora ana sing beda padha mantep karo kowe yen ra kowe ora wae Thank you.
Aku mau siap.
tresnane kudu mlaku dewe-dewe wis lilakno aku disanding liyane Dhuwun karo dhuwun para tresna budaya kakung Sumawana putri ingkang sami kinurmatan ing mriki sampun ditiwancinipun paripurna adicara pagelaran saking keluarga besar putra Kusuma ingkang mijil saking laladan Ngadisima Kelurahan Ngadirejo Kota Kediri ingkang dipun panigani dening Kang Mas Agus Murdianto ing mriki pasugatan virtual wonten ing dalu punika mugi-mugi yo sabibaripun tata adicara punika kawula ugi panjenengan sami dijabah dening Gusti Kang Karya Jagat murah sandang buga tebih saking sekolah tinolak ning panuwun selamat selamat sak sobo sabening selamat sing nanggap selamat sing ditanggap ugi selamat sing nonton tanggapan amin Allahumma amin para pilih sakit meniko gua pilih kawulo sak keluarga besar putra Kusuma wonten kirang langkongipun toto boso ingang kirang nuju krono kawulo nyuwun gunging sing samudra pangaksami ngaturaken salam budaya bangsa, salam paseduluran putra Kusuma Anjayan Bawono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun. Putraku sumpah
kali soe sapi iku ra bakal atu nalika aku wis kadung jero sliramu lunga ninggal aku katresnan sing nang jero ati iki ora kena diowahi mong sawiji niko tak tresnani ora bakal bisa ganti ngopo biyen kowe teko Enjer ngomong yen kowe tresno ngopo kowe aku tresno yen akhire kowe lara ngopo kowe lara ati yen ora bisa nambani saiki bingung anggonku ngobati sing tak suwun tulung ngerteni aja nganti gawe lara ati kok sliramu kepatrine ngati saiki tumekane pati katresnan sing nang jero ati iki ora kena diowahi mong sawiji niko tak tresnani ora bakal bisa keganti ngopo biyen kowe teko kancur ngomong yen kowe tresno ngopo gawe aku tresno yen akhire gawe lara ngopo gawe lara ati yen ora bisa nambani saiki
bingung enggut ku ngopeti ngopo mien kowe tresno bencur ngomong yen kowe tresno ngopo kewe aku tresno yen lahire kewe loro ngopo kewe loro ati yen ora bisa nambani saiki bingung anggonku ngobati sing tak suwun tolong ngerteni aja nganti gawe lara ati kesliramu kepatrine ngati saiki tumekane pati ngopo biyen kowe teko banjur ngomong yen kowe tresno ngopo kewe aku tresno yen lahire kewe loro ngopo kewe loro ati yen ora bisa nambani saiki bingung anggonku ngobati putra kusumo sosot puter dino sing kepingin ketemu riko timbang akhire dadi ison lan riko loro timbang akhire gawe kawitan isun riko melasi koyo koyo sing ganti tiba riko tiko gawe ati suloyo isun riko tetino silire welas riko keton ngemuli rasa ring jero dodo weruh kedingi pingin riko sun tinggalno aja maning-maning riko Jalu sun anggap riko wis ilang kok urip iki pirang sun terima mergo wae welas riko wis mati rasa ngrasakno welas sangono umpama bisa sun puter dino se
san riko loro timbang akhire gawe ati nongso kawitan isun riko ngelasi koyo koyo sing bisa keganti baneri ko teko gawe ati suloyo isun riko dadekno silire welas riko keton muli rasa ing jero dada weru agati so tinggal no ojo maling maling riko ngele ngele ati son anggap riko wesilyang teko urepiki wirang son terima merko uwai melas mati rasa ngerasano belasa ngono bebasan koyo ngenteni udane mangsa ketiga senadyan mung sedelok ora dadi ngopo penting bisa ngadepke ati sampono uga rasane atiku mok tansah nunggu tekamu ra krasa setaun kowe ninggal aku kangen nalika ing pelabuhan kowe janji lung ora ana sewulan ora usah nangis nanging saiki wis luwe janji nyatane pelabuhan Tanjung
pas kene biyen aku ngeterake kowe ning pelabuhan Semarang kene aku tansah ngenteni kowe. Budaya bangsa Putra Kusumo Anjayan Bawono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun.